Iya. Pun nggih? Yo sing hati-hati. Ndara kembar Mamit ya sing hati-hati, ya sing hati-hati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman main nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiya ya ta? Iya. Wonten praja Ngamarta utawi negari Ngastina, kathah para kawring enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumados sing pagebluk tumandu wonten negari Ngastina. Oh, mboten nganyono-nyono negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumunten ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata sumados anambak rengkaning praja panandhening ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapa ing Sukalima. Ingkang Bapa pinastran supados sambirat memelaking jawating tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang Bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udakawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata nun nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Ose Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa bawisike sapa adat lupya sing wis kelakon kaya ngono kuwi nek adat lupya sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugara nggonmu tapa. Aku mengongi wae mengunengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Pusaka negara Ngamarta. Lah, Nger, sawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat lima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau ginarya tumbal ning negara Ngastina. Bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendem ing sawetara sedela wae. Dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-waneh karo kowe. Nadyan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo
ucape Begawan Durna. Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna. Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara, aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosik. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soaning wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damonge ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu ki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, mung gumantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada, tumbak karo welang yang lan payung Tungganaga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Ingkang nggadhuhi menika kagunganipun Puntadewa Werkudara Janaka tuwin kembar. Namung mugi andados ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang bapa Mremban. Loh, gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Nyai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Mremban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Mremban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyai panengah mangke menawi Nyai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Mremban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketungkelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tombo tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara, Nggih. nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paring dawuh,
Janaka mapan nyandi mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, Aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Menemban? Inggih krana nggih kula menggalihaken kawontenan negaring Astina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negaring Ngamarta. Menawi sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngono nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Wa Prabu Dengkulmu atos. Niki tok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mengke niki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Panangan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Menana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbabile wonten lepat kula nggih kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikanjengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya.
Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka kisah kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip, nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga saniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamus Kelima Sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti mawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula nu nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun.
Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten? Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Kowe ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Prabu. Kok ora Prabu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken apa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, kok iso ana masalah? Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngastina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. nek cara kula Kurawa Ketaman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Wah, Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa wales winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun
leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nggih. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Dik, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring bus Bagong ngapa kowe ngecek karo Bagandana mboten ngecek niku nyatane lho nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek kula mboten ndakwa ning kula menika menggunakake ngelmu titen lha gunakake ngelmu titen Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengkane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sina Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paring ke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku kanggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelak mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartamawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun.
Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Kene wedi. Kono gedhe. Kesoron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Bekantara, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek panjenengan wani metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta tempoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah mbegogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana Karepmu piye Bagong? putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, ya Bagong sing ati-ati. Ndara Argadara kula nyuwun pamit. Yo. Malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, ya Bagong. Ndara Argadara. Yo, ana mangkat to. Oh, makasih ya, Jem. Nggih ngeslang dawuh. Wis kok isih lemu kuwi. Adik kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Argadara. Yo, sing hati-hati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelot to. Yakin kula jak gelot mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing hati-hati. Ndara Kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-awi ya ta. Iya. Merga pun nggih. Yo, sing hati-hati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang surat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali.
ngene iki ngopo sangu ora nggawa dhuwit wah ora duwe waduh urung ngomong wis muni ora duwe lha pun ngoten mawon kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan niki pun mboten ngangge gamelan iya ming batur sakula ditabuhi ngeselke sing do nabuh iya iki patih Andakawana ta iki inggih oleh Bu Puntadewa nggih ngestaken dawuh Rekudara apa sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora mengko ndak aku ora kepenak uripku mung perkara Bagong wah para kawan kendir wah iso gawe wirang ratu Amarta jejegane aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono ya Yayi ana apa aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong bakal matur kelawan bapa Penemban Durna babakan nggone mboyong pusaka aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba wah ya ngestake dawuh babar pisan Dimas budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara purna gatining pananggilan Sanjasu kudu ngedaton jeluk saking gambar kena kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Penemban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa panjen padha-padha pecah siramu pecah genti leganing ati upar ra metu-metu ya sing gedhe pangapuramu kurang seru Gong wah ngono carane ngene iki aku enggak main aku enggak main piye wis ora nggo perang-perangan iki senegro iki nglocop bathuke iki ki gede iki tambani nganggo sungutku mari lho heeh ki nggon unyeng-unyeng iki kuwi borok kok oh iya Ding tambane iya yo ndak gatel yo malah nambani borokmu barang sonana wah wis ora tertib mah aku maju meneh aku tak rasa ambles bumi engko konangan lera penak ning kono kuwi Gong nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe lah ya kowe ngene bae piye lho ora bosok anu pripun aku tak manji ning awakmu manjing awakku piye manji ning jero awakmu kowe engko diantem ora krasa dipateni ora iso mati iki serius iya tenan iki ndi ajene ora iso kene wae apa piye ciut ning ngombo iki yo elastis ora sudi metu ngendi kok ngewohke kowe ngamet ambegan aku tak mlebu ning awakmu ngapa kan wis ya wis nek aku mlebu ning awakmu kowe digapak-apake ora apa-apa lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh gak wis lah modar ngomong wae malah pidato aku tak keplak sirahmu lho kowe wis gak wis gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Gong wis ngerti aku wis nang awakmu lho kok ora mbrenjol ya ora mergo iki sukma weh lah gleleng iki kowe diantem ora apa-apa dipateni ora iso mati mergo saka dayaku terus kula iso napa meneh iso ngilang mboten ora iso mbok gawe iso ngilang
benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketole mringis metu ngolah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kira-kira gendeng. Oh, tuwa ra sida. Mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. sajahe mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Ya tumban. Ya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Siramu. Kuwi ning. Pecah siramu. Ya, ngono. Mati. Wah! Waduh! Yo, tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya, amuk legane atiku. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendha durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane? Bagong digdaya mergane. Kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Ya sumanggaken Kakang Premban Durna. Lole Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, Ndai dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh,
murup kaya wong nyuluh. Mergo saka kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi regane atiku, Mas. Kang caping tawang susuh angin ngendi nggone. Entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandangana, Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Ngulung mangung siring sata Kurawa kambaung Wisra katite merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten, Nger. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh, inggih menawi ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban.
cendhok bleguduk soal gembol swara ante awela dipun lingkari wujuding Wahyu Jatiwasesa kasinggihan mekaten menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jatiwasesa tuwin Sekaring Jatiwasesa wujudipun Sekar Jatiwasesa lan Kajeng Jatiwasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong kowe tak kandhani ya Bagong nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe mban siladen Mban cindil mban cindhe mban siladen tegese ora kena bedak-bedake nggih kowe bali ning Karang Kadempel mekaten sinuwun iya Bagong matura karo bapakmu mesti wis tanggap oh nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit nggih Ndara Kudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik sampeyan ora ngerti kekuatan kula to winti kekuatan apa mungsa Kurawa menang wah aku ya weruh gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi Aula saniki Bagong modern iso ambles bumi iso mabur oh iya nggih kaya ngopo mangmatke nek mboten pitados seneng ta kowe modar dapusi ale Kang Putra kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen oh iya kula kakek kraton e wau ya wis jupuken nggih ajeng kula nggih melih ya wis kono Bagong Romo Kiai mbuh Dimas Antasena ketak ndasmu kok ora dakoni tenan aku ora masalah sing penting kowe iso gimer sirahe gareng kersane Gusti muga-muga pinaringan berat berkah berkah apa wae tumantuka marang desa pengan Penggong wah meng neruske kok angel ra jamaah lho muga-muga nir ing sambi pitu sambi kala goblok tenan Bagong ora rakyat itu kawulane pinaringa sehat nah lancar rezekine pinaringa ana barokah tandur-tandur sing mau mati bisa urip lho ngrembaka wohane tak opek we gandeng sing di omah ra ana tak penek mancik tembok tak pidhil iki sing di omah metu nyuwun ngapunten nggih Bu kula methik rambutan mboten napa-napa niku mung sok dipangani munyuk kok waduh cilaka ya Gong ya wis ra apa-apa aku njur ngono karo medun mula nek apa-apa ki nembung ora sak penake dhewe ki ning layang Gong apa disemayani wae esuk Senin ngarep oh kusik to gaden ta utuh wah bocah kok semayani Senin ngarep ora aku anggere muni ana layang tiba iki tratapane tulisane mesti bulan ini belum bayar utuh iki pamundutan lagu kok wah aku sok deg-degan sik tak jupuke wo ora ana kono oh Buyasa Group Haji Yuli Supriyatno minta lagu Lewung. Wow, iki sing donatur wayang iki to. Donatur utama wayang Pak Haji Yuli Suprayitno. Iki tulisane.
Suprayitna. Nuwun lagu Liwung engko diaturake. Liwung ki dienggo kari-karinan dienggo penyemangat. Heeh. Sing baku wis ana dawuh saka Pak Haji Yuli. Suprayitna nyuwun Liwung. Oke, engko tak aturane aku nggawa penyanyi Liwung loro. Oh iya. Sing siji anggota PSSS lho. Apa paguyuban sinden 150 cm. Tegese cendik banget wong e. Ya ora apa-apa, sing penting iso nyinden, sing dhuwur ra iso nyuwara. Ha iya. Ya engko diaturake mboko siji ya reng. Iya, kowe sik nembango, ndak wektune selak ngoyak. Oke. Tak ngaturke tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sapa sing arep nduk dawuh supaya nembang, nduk suwuni pambiyantu. Iki eneng nawala. Heeh. Nyuwun sing klasik-klasik. Oh iya, saka sapa? Saka Mas Budi. Nggih. Asale saka ngendi aku ora ditulis, penting nyuwun lelagon sing klasik. Heeh. Apa nyuwune? Sinom Parijata. Wah, lagu kuno ning wis tenar tur dasare kepenak dirungokke. Ya, Gong. Heeh, sinom. Diaturke sing keparo nyekar. Iki nang kene tulisane nyuwun Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya, diaturke. Karo mat-matan aku sing tuwa tak ngematke sing klasik-klasik ya terus. Ya. Mengko sing rada gayeng aturana terus engko Bagong sing Liwung. Oke, siap rasa kuwatir. Heeh. Boyo lali. Ha iya. Anggere muni tembung boyo lali langsung kelingan susu ya. Ha iya. Kota susu kene iki. Aku tau manggon nang kene nyambut gawe merah sapi. Nggih. Terus kapok lah ngopo? Tak perah suwe banget ra metu-metu ki bul sapi lanang. Lho. Sapine ming mesem. Terus tak keplak sirahe. Benak ya ngono. Ya pula pancal mencelat kowe ora. Aku iki iso ngematke ora? Saya sing diperake sapi wedok. Aku ora iso mbedakake. Ameng didhawuhi ro juragane, Bagong ayo temandang karya merah sapi. Oke. Kae nggon sing apa ember seng kae langsung tak saut aluminium. Ndora Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndora Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndora Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndora Abimanyu Gong. Kae isu ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndora Abimanyu kae ketok saka kene Gong. Doya wae meneng wae kok. Ah kencang karo doyong Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna. Alah. Napa wigatosipun dene Kresna sowan? Wonten ngati Mbalana di menggawe katosipun menapa? Kula triandang dhateng sowanipun Sukma Wicara. Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca kula non ngestaken dawuh. Kresna Raharja sak prapta kita. Pukulun. Kang pinangane ngawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumeng mangabekti kula kunjuk. Iya, Kresna Ulun Tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun. Murudyake matur ingkang tetela Narayana. Ing sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah. Diagung pangeksa paduka Hyang Adi Pukulun dene kula sowan kanthi badan wadak. Ya ora dadi ngopo. Marma kita kuwi Atmaja Ulun. Mula isih gedhe palimarma ulun tumrap marang jeneng kita Kresna Nonen ingkang sak banjure tumuli matur marang panjenengan ulun. Nggih Pukulun wale-wale menapa? Mugi dadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jatiwasesa. Ing dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyake ingkang kathah samnyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika ateges ugi kedunungan Wahyu Jatiwasesa Pukulun.
Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau iwang adi pukulun. Ridho mangawura-wura-wurakan tengaraning ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket lan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan dewa ingkang ora adil tumrap titahe ing atase kabeh titah nampa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun ingkang sabanjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan nadyan kuwi turas ulun pribadi kuwi atmaja ulun apa wayah ulun nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggadhuh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita luwih prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gagayan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita amilalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana. Paduka dhawaken sinuwun kula kenen ngupaya wujuding titah ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang monggo menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumorot cahyanipun saking panginten kula satria menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman bocah bagus kowe sapa Nemat duka ndangu kalian kula pun Abimanyu. Raden Abimanyu nggih. Ditepungake aku Nalendra ing parang Pura Kencana jejuluk Prabu Gudakesa. Kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan. Taman negara ing Pura Kencana ana tukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jatiwasesa. Monggo dina samengko medeng mekar kembange ambabar Gandharu. Nanging ora iso dipethik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa, nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti. Mengawur-awuran le momong. Saene mbok apa, Truk? Mara coba Petruk tak pedhike kembang Jatiwasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, pana kawan Petruk. Dong dang tak. Wis ora apa-apa ora masalah. Piye? Mulane ya, Gong. Sone nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo, Kak. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang Jatiwasesa. Puwung Sang Abimanyu.
Sekar pinethik wani kaget ora Petruk kanthong bolong. Wong kawan Petruk. Jarine kembangé arep dipethik. Wite ilang musna saka Pandulu. Nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding Sekar Jatiwasesa. Lah niku dadi tambane bapak. Nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tak gagas. Mboten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong ndereke ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Anjan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedempel ngasta kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu nggen dawuh ndotong-ndotong kembang piye iki menika Sekar Jatiwasesa kok Prabu lah dal entuk gawe kok iya pikantuk lah mara coba dienggo tamba utawa dadi srana waliyaning Kyai Semar Badranaya kula pasrah dhateng Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati mara coba kaya ngapa. Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Lah iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Bagus, boleh bagus nih jebol batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methek Sekar Jatiwasesa bareng seluwuk bethek ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik.